Purpamirsa, saweneh segahan seni tradisional dipun gelar dening Dinas Kebudayaan Kabupaten Kulon Progo kangge paring lelipur dumateng warga masyarakat ing wekdal gantosing warsa. Salah satunggalipun inggih menika kesenian jadilan. Pengetan warsa enggal taun 2021 dipun mupangataken dening warga masyarakat Kulon Progo kangge mirsani segahan kesenian tradisional. Gelaran maneka werni kesenian tradisional menika mapan wonten ing plataran Taman Budaya Kulon Progo. Wonten maneka werni kesenian tradisional ingkang dipun gelar wiwit saking kesenian angguk, jadilan, enggo segan ringgit wacucal sedalu nutuk. Saking sakadhaing kesenian tradisional wau ingkang dudut kawigatosan ngakata inggih menika kesenian jadilan. Kesenian menika sampun wiwit kagelar ing wanci siang tumugi sonten ingkang dipun persani dening sakadhaing warga wiwit saking lari tumugi tiyang sepuh. Kesenian jadilan ingkang dipun paragakaken dening Sanggar Seni Cindilaras menika ugi dudut kawigatosaning para wiranem. Kejawi saged dados tunggaling segan tradisional, wontenipun gelaran seni menika ngiras pantes minangka kangge pilihanipun warga masyarakat kangge ngisi wekdal ing gantosing warsa enggal 2021.